Senajan wujud temong paksi agawe talini halus manis tor merak ati wong sindir ki nek ditepi ati ki sembodo kuwi suarane apik ya truk wah boten ampun ngoten niku to Pak Petro tandone angin wis saiki kaya ngono suarane gumlontor kaya jalontara iki keparengaken derek latihan nggih Pak Petro nggih latihan kalih iki lho monggo anggere sregep latihan ning ijen padha ijen akeh kancane kuwur nggih sing penting ampun ditukari aku ora tau nukari kok no ditukari niku dijoli lho Pak kepiye yo swinggan goleki si podang jenar ibu bunga wah sudah jadi itu kok lho si Dianang kuwi seneng dadak megah-megah ngene sengit aku kaya ngono tiku iya iki apa terek jan gerak badan ora kaku boyoke nyending bisa dadi tombo elek kuwi dadi tombo kok ombo pondok kaya ngono lah krunguku ngono Pak boten pati lho Pak oh ora pati to ya sesuk tak telekane Walah, apa to, Gong? Ora pati ku mau. Ya, buka celuk. Malah brono-brono mengko. Wis awan memu wis ora krasa. Kaluyuran aku lagi sing tak sayang. Moga-moga midekku Amin
lakon yen